Kadang aku tresnani wong sampai terlalu dalam, sampai aku kepleset, nyungsep, ngeblak. Tuh. Lek, tolong Lek. Loh, sopo kae? Kok tahu kenal? Narani lah. Loh, kowe kae kayu kae to. Kok ngene malah. Bodimu kayak gitar Spanyol. Sopo to kowe? Aku ramu lari aku satur lho. Walah, sampean sing ngutangi dasaran kowe ya. Gila, selamat. Walah, selamat. Kabarmu piye saiki? Alhamdulillah sehat iki. Tapi rada serendah. Kabarmu piye saiki? Alhamdulillah, apik yo an. Sik. Saiki kerjamu apa to? Kok kaya ngene penampilan mas beda lho. Biar saiki masih kayak artis Korea. Yo, Senin sampai Sabtu libur. Tur. Tapi minggu ini bayaran. Potro. Kotak iki. Tujuan arep nek ndi? Aku ketemu iki golek alamat selamat. Ini rong ora. Ya, beneran tenang ya sudah aku. Beneran tenan, saya berterima kasih karo kowe. Yo makasih. Ora jelas. Oh, kowe iki to. Lurus gaduk nganan terus serambi mekah kae. Ngetan titik terus enek pikiran ojek ya sekono kuwi. Oh, piye to bocah kae? Jan omong kok ngari kok. Jan tunggale anak sayem tenan kae. Loh, Mas. Mas Selamat. Ayo, Heeh. wong eling karo aku. Lah aku ketestin dua orang ngelingnya lo Mas ra ngalek. Penampilanmu ayu Mayan. Cek kok sayang kok. Saiki gini lo Mas. Mie instan ae lek arep mangan dadak godhog, dadak muai buku. Belum romo saiki to. Putihane. Lah nyapa saiki pasang berandal koyo ngono. Yo ngene lho. Berandal belum tentu buruk, baik belum tentu suci. Iki dunia bukan televisi. Maka kenali aku dulu sebelum mencaci maki dan membenci. Bullshit Mas. Bullshit apa toh? Bullshit iki cinta kepadamu lho. Lah, Yayu iso. Ora kangen aku toh. Yo kangen to Mas, mosok lek ra kangen aku golek alamatmu bareng sampe kok kene. Masa yo menawa enek sesuatu ngono. Ya wis yo. Endi ngono? Alah sembarang Mas kok karo kowe. Ya wis yo. Dan numpak ini. Ayo. Mas, gini yo nyang apa montormu? Ngono deh. Itu Mas sak jam lho. Kan kalau motor sing apik beneran iki. Siapa to Dek? Ojo nesu-nesu ae. Ngene yo ya. Ayo yuk, ning kene tak sanggup kok sama model. Iya Mas, motore sampe rewel ae. Rewel, cara aku kene. Tenan ya, ra apa-apa. Tenang. Mari Mas. Sorry ya, Bro.
toh, Dek. Jare nrimo apa enake aku? Apa aku mau tinggal nih? Kurangnya mas. Iya anyel pisan. Sorry. Terkadang aku tresnani wong sampai terlalu dalam, sampai aku kepleset, nyungsep, ngeblak. Lek, tolong Lek. Dek, aku mau mangan sawah, Dek. Kowe gelem ora karo aku? Kurangnya mas wegah aku karo kowe.